Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing video pasinaon basa Jawa kelas 7 semester kalih babagan aksara Jawa. Sadurunge nyinaoni aksara Jawa, para siswa kudu mangerteni kompetensi dasar lan ancas pasinaon iki. Kompetensi dasar nulis aksara Jawa nggunakake aksara pasangan. Déning ancas pasinaon iki, para siswa bisa nulis tembung lan ukara kang migunakake pasangan aksara Jawa. Aksara Jawa kuwi minangka lambang bunyi sing kasusun saka suku kata basa Jawa kang diwujudake ing sakjroning wujud visual lan bisa digandheng miturut sistem tinamtu. Aksara Jawa iku nduwèni sejarah sing dawa, wis digunakake wiwit abad kaping 8. Aksara iki ora mung minangka tulisan waé, nanging uga minangka simbol identitas budaya. Aksara Jawa salah sawijining warisan budaya sing sugih saka Indonesia. Duweni kaunikan sing nggumunake lan penting banget kanggo dilestarekake. Aksara Jawa legena. Aksara Jawa sinebut Denta Wanjana. Denta tegese untu, wanjana ateges aksara. Lumrahe ditegesi carakan, yaiku urut-urutane aksara Jawa wiwit saka ha tumeka nga cacahe 20. Aksara kasebut isih wutuh durung diwenehi sandhangan apa-apa. Wujude aksara carakan: ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Haladasa iku diwalik, ragana kapaya iku padha, wajada duwe cucuk, ngapanya duwe payung, mata jakaya mata takaya es. Pasangan aksara Jawa. Aksara Jawa cacahe 20 nduweni pasangan dhewe-dhewe. Dene pasangan digunakake kanggo mateni wanda sadurunge. Dadi ing kene bisa dicethakake maneh yen pasangan iku gunane kanggo ngilangi swara ing sawijining wanda banjur diterusake wanda teruse. Sandhangan swara. Aksara Jawa legena supaya bisa muni kudu diwenehi sandhangan. Sandhangan aksara yaiku tetenger sing dienggo ngowahi utawi menehi uni ing aksara. Sandhangan panyigeging wanda. Sandhangan panyigeging wanda iku sandhangan sing gawe sigeging wanda utawa mateni swara. Aksara sigeg yaiku layar, R, wikyan, H, cecek, eng, pangkon, aksara mati. Tuladhanipun mangan terus, ma, nga, no disigeg nganggo pasangan to, enten pepet dados te, enten ro disuku dados ru, enten s dipangkon dados mangan terus. Tuladha salajengipun ro disuku dadi ru, do diwulu dadi di, no disuku nu, lo diwulu li, es
Disigek aksara salajenge sa diwulu dados su. Ra lajeng te dipangkon dados tembunge Rudi nulis surat. Aksara Jawa aslinipun saking aksara Palawa lan anggadhahi oyot ingkang jero wonten ing sejarah kabudayan Jawi. Prasasti kuno punika minangka bukti ingkang nyata babagan panggunaan aksara punika wonten ing gesang padinan. Saéngga aksara Jawa kuwi minangka salah sawijining kabudayan Jawa kang adiluhung, pramila kudu tansah dipun uri-uri, dipun lestantunaken. Ing jaman sakmenika kita tasih saged ningali panggunaan aksara Jawa ing pagesangan. Tuladhanipun salebeting seni, sastra lan pamulangan ing sekolahan. Para siswa saged nemoni tuladha-tuladha pangginaan aksara Jawa teng pundi mawon. Malioboro Yogyakarta, ten Masjid Tegalsari Makam Agung Kyai Ageng Muhammad Besari lan sak panunggalanipun. Cekap semanten menika pasinaon aksara Jawa. Menawi enten klenta-klenta nyuwun agunge pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi